ngagem busananipun prameswari. Abyor mompyor pating galebyar pating calorot pating pancurat pindho kartika guming sir papan. Us katingal minggah wonten setinggile Binaturata sudah nampak menduduki kursi pelaminan bersanding dengan kedua orang tuanya. Cukup lama menduduki singgasana dan diabadikan dari foto komu. Datan katingal pasuryan saha busana mencorong cahyane mencorong tejane hangemba busananing nata. Putra penganten kakung wis manjing jroning sasana panti Palerman kepareng badhe mlebet wonten ing korning wangunan. Dipersilakan untuk keluarga besar Bapak Muhammad Ali menghantarkan Mas Aji Ageng Hartono dengan irama gending Kebo Giro. Mas Rohim Kebo Giro monggo. Sasono Pandhapi Agung us katingal panjenenganipun para tamu samiya paring barokah dedonga idi pangestu dumateng putra penganten kakung Aji Ageng Hartono. Bagus Senopati sakembarang ingkang hamondong saha hambopong kawujutan Kalpataru Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Kawujutan kembar mayang cengkir gading jengkarnya penganten kakung jengkarnya penganten putri setya bekti mring Grunadi mapak rawuhipun ingkang Raka Garwa. Kandhek anggenira lumaksana dumugi unggihan kang tinuju. Katingal Serat Maja sang penganten kakung Mbah Putri ingkang kepareng angasta kawujutan Kalpataru Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Ingkang kepareng Sri penganten kakung Mbah Putri angasta gondang kasih gondang tutur amblalak netra sebungkul bawang kumlawe astanipun angrapal japa mantra abebalangan gantal suruh ingkang tinemurosipun kawujutan suruh lamun beda lawan kurep lan lumayan ginigit padha rasane. Ibu Pangadi busana endang make up tata rias dekorasi saha amartitisaken menggaing adicara siram jamas saha hambasuh astanipun penganten kekalih kanthi tirta perwitasari kawujutan toya wening toya suci. Hadirin keluarga besar
dari Bapak Jasrul beserta Ibu. Nampak sekilas dari DWS TV ini wong punya gawe, mempelai berdua dibasuh dengan air suci yang diambil dari 7 sumur, merupakan simbol bahasanya mempelai akan memasuki hidup berumah tangga, hidup yang baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Lamun to sira wong ayu rahayuning trihandayani, anjengku dodok sesebokan. Nyuwun tambah berkah pangestu panjenipun ingkang raka garwa. Katingal nak Mas Bagus Aji Ageng Hartono jinangkah datan karoyo-royo lumampah gedruk bantolo soho amidaan 3 podo pecah sak nalika pratondo pecahing antigo Sri penganten kekalih anetepi wajib anggenyo lumban gesang bebrayan tinebihno saking gura godolan rencana cinaken rezekinipun banyu mili wis kadya ilining banyu tumetes tumibana ing watu. Kawujudan tirta wening ya toya suci ingkang kapendhet saking Kendi Sari ya Kendi Pratana. Jumeneng saking palenggahanira penganten kakung miwah putri denadani panjenenganipun Ibu Pangadi Busana ginarubyuk para remaja putra putri saestunipun putra putrining Domas ingkang kaleresan hanglarapaken kenya ayu datanipun Bagus Aji Ageng Hartono kepareng kalenggahaken lenggah wonten ing kursi rinengga ya kawujudan kursi pajaka mulya kawujudan kursi gading pawukir. Wis kayata ana dewa nglang-nglang jagat hanyekseni purnaning Sriyat Maja sang penganten putri kabondong kabopong Rama Ibu kanthi dodot sida mukti ingkang werninipun abrit plerek pethak. Manjing kenya ayu ugi pun bagus minggah wonten Stinggil Binaturata.
datan karaya-raya panjenipun Rama Ibu anggenyong gulawentrah ingkang putra putri kekalih us ngancik diwasa Bapa Jasrul Hangrapal Japa mantra umbul donga kacepeng badanira ingkang putra kekalih kalenggahaken wonten ing kursi gading dampar pinasriya kalenggahaken wonten ing kursi pajaka mulya lamun to pinarak lenggah sirat mojori sang penganten kakung mbah putri mencorong cahyane mencorong tejane ya mencorong busananira yen cinandra kadya kurang candra nanging luwih warna wis hamantesi jinatukrama kapundhut garwa panjenenganipun Bagus Aji Ageng Hartono Gyalina los dawuh pusaka pun Bagus Aji Ageng Hartono saha jumeneng kadherekaken panjenenganipun Ibu Pangadibusana amartitisaken menggaing adicara sungkem Ibu Pangadibusana ingkang katemben hamartitisaken menggaing sedaya sesaji repepeh tindakira penganten kakung mbah putri jengkar saking palenggahanira laku dodok marak sowan Rama Ibu sumembah kanthi tangkeping asta hanya nyuwun dhumateng Rama Ibu nyuwun wonten ngartanipun Gusti ingkang hakarya loka putra penganten kekalih Pratandha sayekti sekti dhumateng Kanjeng Rama Ibu rikala semanten wonten garbanipun Kanjeng Ibu 9 wulan sedasa dinten kalairaken mijil putra putri penganten sekti datan hanyun tambah berkah Rama Ibu amiji samparanipun kanthi tirta perwitasari rinangkul kinempit kempit ingkang putra putri penganten kasembur japa mantra umbul donga putra penganten kekalih hanamung saged nyuwun gung panuwun ingkang tanpa upami senjata pamungkas Rama Ibu tinampi asta kalih kapetelaken wonten tengah-tengahing jaja mlebet wonten ing sanubari mugiya endayanana ing kasantosan
Segenap relasi tamu undangan dari tuan rumah Bapak Jazrul beserta Ibu, mohon maaf sejenak, mungkin dengan hadirnya tamu-tamu undangan tidak bisa berjabat tangan ataupun selaku tuan rumah tidak bisa menemui semua tamu-tamu kebanggaan tuan rumah karena dengan sibuknya satu rangkaian acara panggih temon dengan adat istiadat Jawa. Setelah mempelai berdua sungkem di hadapan ibunda ayahanda tercinta, kita kembali untuk mempelai berdua melangkahkan kaki perlahan-lahan. Beliau mendekatkan diri ke pangkuan ayahanda Muhammad Ali, ibunda Lili Suryani. Sarana dokumentasi tetap dari Fotokomu, ada Mas Yanto selaku pimpinan DWS TV Wong Punya Gawe. Duduk bersujud mempelai berdua di hadapan ibunda ayahanda tercinta, memohon doa restu semoga perjalanan hidup yang baru sampai di akhir hayat selalu satu kebahagiaan bahagia, menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Sembah sujud sungkem di hadapan kedua orang tua mempelai. Mugi palilaing Gusti Allah Subhanahu wa taala paringono kabegjan kamulyan kagem Sri Atmaja risang penganten kekalih saha palilaing Gusti ingkang hakarya luka putra putri penganten mugi enggal-enggal pikantuk momongan bebasan boneka golek kencana ingkang saged tata jalma putra putri dados putra putri ingkang soleh solehah
ing tembe mangkih ngancik dewasa migunani tumrap bangsa agami. Kenya ayu gipun bagus, putra putri penganten wis lenggah wonten ing kursi gading pawukir. Adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya kapiyarsa. Sinten to ingkang kepareng hamar titisaken adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya? Ibu Pangadibusana Ibu Nur ingkang sampun samekta ing gati sawega ing diri. Sesaji ingkang katingal wonten arta receh uwos kuning. Kacang kawak, dele kawak, sembodo. Tinambi ingkang putra penganten tumplak blak kaaturaken raka garwa kenya ayu rahayuning Trihandayani. Mongko bombong manahira penganten wis kaya kajugrugan wukir sari kablebegan segara madu. Lamun ta sira wong ayu, lamun ta sira wong bagus putra penganten, kabegjan mulya uripmu gampang sandang panganmu. Bekti yo wong tuamu sing ngukir jiwa ragamu. Kalajengaken adicara dahar kalimah gembul bujana Andrawina. Putra putri penganten hanggedapi pasugatan dahar sesarengan. Raos bombong manising lati. Putri penganten andedulang garwanipun gilir gumanti kosok wangsulipun penganten kakung andedulang. Garwanipun kenya ayu rahayuning Trihandayani. Boten hanamung sekedhik ngraosaken eca, ngraosaken bombong saha kalarapaken kalajengaken unjuk tirta suci. Kapendhet pangreka cahya petik citra sinar sungging fotokomu. Ugi DVS TV ne wong punya gawe. Hadirin segenap relasi tamu undangan yang berbahagia, mungkin masih ada satu acara bedah ingkung sebagai akhir acara panggih temon mempelai, sekaligus berlangsungnya acara terpercaya bareng Endang Make Up Tata Rias Dekorasi segenap kru dan kami selaku pemandu acara. Dari awal ada kekilapan, kejanggalan, sikap tutur, etika kurang sopan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita kembali dalam satu momen acara hiburan yang akan dipersembahkan. Ada Gita Bayu Sound System, Gita Bayu Sejuta Umat. Kalau tadi tertundanya Lili Suganda karena satu acara yang sangat sakral dan istimewa sudah paripurna, kita berlanjut sebagai momen indah Lili Suganda dengan lagu-lagu Anda. Juga kembali saya ucapkan selamat datang untuk semua relasi tamu undangan gebrak nuansa panggung. Saatnya GB beraktivitas. Oke, Lilis Suganda tetap bareng Gita Bayu Rimbo Bujang. Oke, kembali bersama saya di sini juga masih berburu Gita Bayu Sound Sejuta Umat. Karena alhamdulillah sudah terlaksana acara inti hari ini ya Kakung, acara yang ditunggu-tunggu dan kalian kembali berhibur ya bersama kita di sini. Oke. Satu otomo spesial buat segala tamu undangan yang hadir. Diucapkan selamat siang, selamat menikmati hidangan yang tersedia. Satu otomo teruntuk keluarga besar. Satu teman terkhusus ini buat keluarga besar yang dari unit 6 dari Mas Edi CS, Mas Syarul, ada Mas Witanto dan kawan-kawan.